kalau sakadang konco saking keluarga agung campur sari manunggal reksa budaya ugi kapantu dening para kadang dulur saking Elsa Prorintal Audio matur sembah nuwun wonten Diajeng Ayudhya Agusti Semonggo sing gedhe pangapuramu Kang Mas pepujanku Sang meratiti sakit urip lestarine hati pinatine ten ono ing garuwe nyomong akibate aku mung Nduk Cahayu. Ije Kang Mas. Ya piye makne? Mendah boyo urip andika reksa budaya katurke wilujeng dalu kagem para kadang tamu kinurmatan ingkang katebih dawuh sugeng ngrigateni hidangan kang cemaris wonten ing papan pagelaran Jawi sinambi midhangetaken tetembangan sesarengan kalau sakadang kanca saking keluarga agung manunggal reksa budaya ugi kabantu dening Elsa Prorintal Audio matur sembah nuwun wonten Diajeng Ayudhya Agusti Be
Bacotnya nggih Pak Le. Bacotke no ora Gitu Pak Le. sakit. Nggih jenengan mungkin jaran toh? Ndak. Iku ora jaran. Lah itu ada jaran. Kolesterolnya kumat. Oh alah kolesterolnya kumat sikile Kolesterol kumat. kejulinu. Heeh. Oh alah ya Julinu. Allah mesakne aku. Mas. Asam urat yo. Oh gak. Oh. Oh ndak duwe. Lah jare bating lah jare ndengi OTW stroke. Lah. Oh ndak to. Oh medeni Ya, ngono ndak, ya. Nggih. Mendah boyo Kang